Season yang kedua. Cerotno lek. Nah, dadi tekan poso sok ben. Mergo sasi iki bulan iki barengi pas 17 Agustus pengetan Indonesia sing kaping 73 merdeka barengi Idul Adha nggambarke bektine anak lan wong tua lan anak. Muga-muga Mas nganten sak lorone didongake muga ndang itoa nduriah putra sing soleh lan solika bekti karo wong tuwane. Amin. Ya, ngono atur napa? Iki para warga kebak nganti kaya ndoyong-ndoyono pancak suci ning pahargyan dari. Pelanggih. Di jane iki. Lah ya perawan. Sing tukange foto ya mesti melu usul kok ya. Oh, anakmu lagi selapan kok perawan. Ayo Elida apa? Ngaturke lali janjine. Injih. Lelagon lali janjine musyrik. Musik Mas. Musik ya. Restu laras. Jan laris tenan. Ya.
ngabani nganti kami Lah, iya. sosolen. Dampak larise para yoga kuwi nganti Piye, Mas? job-joban nganti enek sing lali ora mangkat. Oh, lah piye kok lali ra mangkat ki piye to? Apa enek kendang kok yamine jek turu dadak dipareni nggo becak iki. Lah iya to. Dampak ngantuk. Sajake karipan yo, Mas. Sing putri ngasta gawean dhewe. Nggih. Putrane sibuk. Nggih. Neng omah dhewe ora enek sing gugah. Oh, ngono. Wah, diparani Mas Agus iki jek kemulan jingkrung Oh, lah, kae. iya. Berarti kuwi mau ratus yo. Ora, mulane selentang-selenting kok ampun, ya kene ampun. iki. Lah iya. Tujok niku omahe ya gur cedhak Oh, kono. lah ya kuwi mau mesti gur piak-piak ngono terus Apa? nyelake rambut Oh, mangkat. gur sak gelas dicelup driji celup Ngene. mangkat ngono wae. Ya, Ayo Mas. diteruske Mbak Elida Sanjaya. Janjane kowe no. Gelagamu sajak nyubriyani. Hatiku sujenuh gawe kancap wanita liya. Matur suwun. Matur nuwun Dek Elida.